siswa matur marang Risang Mahayogi. Sang Wipra kadiparan karsaning yuwan adipati Yogya sarwiring warna kang gumparan ing bumi. Ulun tedahna tanja sang wikuhan jarwi. Para Pandhawa aja tida-tida rasane atimu, Nger. Maradyagi, sapa wae? Puntadewa Werkudara Janaka kembar yen kuwi ayo andha yudha karo aku buktekno. Nalika semana kowe ya entuk piwulan saka aku Jayaji Kawijayan guna kasantikan panggendhaking Satru Sekti. Ayo. Saiki tak teter meneh. Yen perlu gurumu kudu dikasorake. Kalahno gurumu. Sekti ning siswa pinter-pintering murid nek bisa ngalahke gurune. Ayo, sapa wae wani tandhingi kerjaku. Oh Ancut kumerkutu manjing samudra toya dreng wiraganyo banyu sumaput wentis melekang ganyra suminget nambagi. Ndara Kresna kakangku apa? Arjuna wonten dawuh Koko Prabu. Mbok menawa kodrat ora iso diwiradati. Tetepe Kang Bapa Sukalima Begawan Durna sing jumeneng dadi senopati. Nalika ngarep aku wis omong perang tanding karo sapa wae aku gelem aku wani. Ning aku aja kon mungsuh karo guruku. Timbang aku mungsuh karo guruku aku trima kalah ora brata yuda ya wis ora diarani wong menang ya wis. Ya wis sakarepmu Werkudara. Wong kuwi adek-adekmu. Jati dirimu kaya mengkono kuwi. Ya muga-muga wae Jawata mengko paring pitulungan kawan para Pandhawa. Riri sarta paonu teng ranu bersing dening kanyut manisiling ira Gusti roning kamal mirahing sun. Anak Prabu Sri Bathara Kresna kula wonten timbalan ing ngadhawuh Paman Drupada. Nggih. Ora kok jeneng aku iki wong tuwa nyela-nyela. Ora jeneng wong tuwa pamer umuk. Wis tak jaluk para Pandhawa leremno atimu ora susah kowe jumangkah jumeneng dadi senopati. Perkara Begawan Durna tak tandangane dhewe. Mangger biyen panjenenganipun Paman Prabu Drupada kepareng jumeneng dados senopati. Ya kalungguhan senopati dene iki tak jaluk. Aku ngerti
Werkudara Janaka mesti ora mentala nandingi karo gurune. Nanging apa sebabe Ratu Pancala Prabu Drupada kok wani? Aku duwe pitung kapribaden karo Kumbayana. Nalika Kumbayana ngejawa goleki karo aku, wani celandakan tekan negara Pancala nuding-nuding karo aku, nyebut aku Sucitra padha saknalika Gandamana pamanmu ora trima. Kumbayana diajar nganti ilang kebagusan wujud dadi elek kaya ngono kuwi. Nah, kocapa barengane lakon Pandhawa Kurawa rebutan Lengatala. Rebutan Lengatala kecemplungan ning sumur pas Pandhawa Kurawa ora eneng sing wani nyemplung. Dumadakan Durna teka. Durna banjur ngreka daya golek suket Kalanjana. Suket Kalanjana direnteng dadi dawa dicemplungake jroning sumur nggo ngentasake cupu sing isine Lengatala mau. Sak banjure Lengatala dicekel karo Durna. Durna ngomong, Lengatala iki bakal tak paringake sapa wae nanging ana pitukane yen bisa mbondo Ratu Pancala Prabu Drupada karo mbondo Gandamana tak wenehake. Lah rikala semana Kurawa tanding karo Gandamana. Kongkonane Kumbayana mau. Kurawa kalah, dumadakan Pandhawa teka. Pramadi Bratasena pasrah pati urip ning ngarepku. Prasaja yen ora isa mbondo karo aku kalawan Gandamana, ora ditampa nggone bakal meguru karo Kumbayana. Saka tresnaku karo para Pandhawa rikala semana, aku trima. Aku dibondo karo Bratasena. Ra yo ngono Bratasena. Iya, aku kelingan. Aku dibondo kawan Bratasena sak permadi Gandamana pisan. Dipasrahake menyang Durna. Ning aku paring dawuh karo Pandhawa. Dawuhku mengkene, najen aku mbok bondo iki, ora jeneng aku iki kalah karo Kumbayana. Ning aku ngrumangsani Drupada kelawan Gandamana kuwi murite Prabu Pandhu. Aku iki murite bapakmu. Aku ora iso males apa-apa karo bapakmu ning bapakmu sedo. Mula dina iki piwalesku menyang Kang Ramamu tak paringke karo kowe. Aku gelem mbok bondo waton ngelmune Durna jaluken kabeh. Oh, ngaten Paman. Iya. Saknalika aku diwenehake karo Durna, aku diuman-uman karo Kumbayana. Aku ya ora semaur apa-apa. Malah rikala semana Durna njaluk sak perangan wilayah negara Pancala. Bumi Sokalima dijaluk. Sokalima kuwi tlatah Pancala kuwi didudheki wong Astina. Aja kleru-kleru. Yen to Sokalima kuwi wilayah Ngastina kuwi kleru. Sokalima kuwi wilayah negaraku Pancala, tak wenehake Durna. Panebuse rupane nalika semana bagus dadi elek. Oh, ngaten. Iya. Lah, rikala semana aku ya prastya ya Kumbayana aku trima. Aku ora rumangsa kalah karo kowe nanging titen ana besok dumadine perang gedhe Bratayuda. Mungsuhmu aku. Lah, iki kedadian tenan. Kula Kang Saka kuwi nggih. Para Pandhawa utamane Kaki Kresna dina iki lilakna. Kalunggan Senopati tak jaluk tak pethukne Kumbayana.
Kakang Drupada iki. Ya, Kumbayana pancen aku methukake karo kowe. Eling jamane kala semana. Kowe bedah negara Pancala kowe nabok nyirih tangan. Ya ora nganggo cara kaya mengkono, akeh lamun aku iso melehake kelawan Kakang Sucitra. Nalika semana aku ya wis prastya janji. Aku trima Kumbayana nanging entenana. Besok dumadine perang gedhe. Aku karo kowe kudu Pancakara. Dina iki bakal tak tetepi. Oh iya kudu. Aku ya samate gati sawigung diri. Aku tata. Kakang Sucitra, padha-padha murite Rama Bhargawa, padha-padha murite Remban Begawan Rama Parasu. Aku karo kowe padha ngetokake marang kaprawiran. Kowe sing digala-gala karo Begawan Rama Parasu. Nganti kowe diparingi kuwi Gendhewa Waja. Kyai Bhargawa diparingke karo kowe. Malari kala semana mbangga sayembara mentang langkat Gendhewa Waja Pancala. Saiki kowe ora gablek. Ayo. Kasektene Jiwaraga, aku ya kasektene Jiwaraga. Endi sing luwih digdaya? Ayo cobanen Kanjeng Adhiku. Kowe. Ah. Wah. Ya, Kumbayana aku ngakoni kaprawiranmu. To sing balung uleting kulitmu. Panjang ngedapi-dapi. Nek waspadakno. Pusaka Permati Pancala. Jemparing Kuntraja bawa arang kranjang tabumu kowe.
Drupada, aku ngerti. Jemparingmu iki jane ampuh Nrajabala iki ning gandengane. Kelawan Gendhewa Kyai Bargawa. Rikala semana Gendhewa Kyai Bargawa wis pedhot. Monggo sayembara mentang langkap ning Pancala rikala semana. Sing medhot si Permadi ya muridku. Mula jemparingmu kira ndayani apa-apa. Nyoh jemparingmu tak balekke. Carita eling-eling Sang Begawan Durna gurune ing reh prigeling jemparing sarta titising jemparing. Rikala semana jemparing karo Sang Prabu Drupada Nrajabala. Salah sajuga sinaut kelawan Resi Kumbaya Resi Gra kawangsulaken. Lumepas kebat kaya kirat kesit kaya tatik tumancep jajanira Prabu Drupada. Gugur pengawak kusuma bangsa. Segede pangapuramu ya Kakang Drupada, kuwi tegel karo Kakang Drupada. Arep dikaya ngapa wong kowe kuwi karo aku kadang nak sanak sedulur nak ndulur. Bapakmu wae Peremban Begawan Dupara kuwi kang masih bapakku Prabu Baratwaja. Janjane mono aku iki ngejawa rikala semana. Aku mau gandruk karo kowe ngatasi kuwi anak pendhita. Mbok rewangi lunga saka pertapan menyang tanah Jawa ki iso mulya. Wis aja meneng ratu ora ketang negara-negara mung titipan kowe mung ratu, ratu wakil. Ratu kudune iki Gandamana. Ya ta? Aku ngerti sejarah. Nah, dina iki aku mau nguntapake balimu marang Lokabaka. Ora kok jeneng aku kejem. Nanging mbok menawa iki keparinging Gusti kudu mengkono. Para Pandhawa, senopatimu Prabu Drupada gugur iki.